Sing gelem nggih sampean melok, boten gelem melok wiritan sampean tunggu itu. Boten iku bentuk winten. Bareng Bayai Khalil pun mari sembahyang jamaah duha. Boten iku sajadah sing nggo pengimaman dikebutno karo Bayai Khalil. Bareng sajadah dikebutno kaya ngoten niku dhuwit nisor sajadah niku ngelumpuk jaman biyen dhuwit klitik. Kamar uyuk. Boten niku kali Mbah Khalil didhawuhi sing butuh dhuwit iki njupuka. Tapi tolong ojo sulaya. Sing keluargane siji lho omah njukuk siji, sing keluargane loro njukuk loro, sing keluargane nduk omah 10 ya njukuk 10. Wong ketok dhuwit ngelumpuk kaya ngoten niku. Akeh sing sulaya. Enten sing keluargane si